takon karo wong lanang ben ora ngantuk barengan. Bapak gue. Assalamualaikum. Bu Sartina niki kok keceriki nganti tekan kene ada teman. Ternyata keceriki atuh nganti tekan gonku anu kon ditabuh disit. Oh kados niku nggih Bu nggih. Ya wis ditabuh sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Dino malam Jumat ahli kubur tilik momba nyuwun diparingi wacan Quran sakalima ora diparingi ngusap dodom brebes milih mule kuburan tutup tangan tetangisan sarang Allahumma ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma wasallim dino malam Jumat ahli kubur tilik mama nyuwun diparingi wacan Quran sakalimah ora diparingi ngusap dodom brebes milih mule nyang kuburan kudung tangan misanir Allahumma ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad.